alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para asatidz, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, para bapak ibu, jamaah sholat subuh, ugi jamaah pengajian rutin Masjid Al-Istiqlal ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ugi warga masyarakat tetangga sekitar masjid tercinta kita, mugi-mugi tansah pinaringan rahmatipun Allah, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-haditsul hadiyah wal ishruna, utawi iki iku hadis yang menjelaskan hadis yang ke-21. Hadis yang ke-21, An Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Ibni Abbas, kecerita saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu, muga-muga ngridhoni sapa Allah Gusti Allah taala halim Allah anhuma saking Ibnu Abbas. Napa dawuhipun Ibnu Abbas? Qala, matur sahabat Ibnu Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing dipun aturi sahabat Ibnu Abbas inggih menika dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man adkhala ala qalbi akhihi al-muslimi farahan wa sururan fi darid dunya khalaqallahu ta'ala min dalika malakan yadfa'u anhu al-afati. Man utawi sapane wong adakhala iku lamun manjing ala sapa man ala qalbi akhi ing atase atine man al-muslimi kang muslim farahan ing kegembiraan wa sururon lan ing kesenangan fi dari dunia ing dalam desa dunya khalaqa mongko dadekaken sapa Allah taala halim Allah min dalika saking mengkono-mengkono surur malakan ing malaikat yadfa'u kang nolak sapa malaikat anhu saking man al afati maring pira-pira afat musibah utawi bencana. Kanjeng Nabi dawuh, sinten kemawon ingkang saged nglebetaken ten kene manahe sedereke muslim termasuk muslimah, nglebetaken ati nyenengno dulur sesama muslim muslimah, bahagiano dulure muslimin muslimat niku wau ten kene donya niku seneng nyenengno atine dulur sesama muslim. Nyenengno niku macam-macam, wonten sing nyenengno berupa omongan sing sae sing lemah lembut, wonten sing nyenengno berupa perbuatan sikap ya, komunikasi dengan sebaik-baiknya, janten kalian ger kalian santai nyenengno, wonten sing nyenengno dengan cara membantu apa yang menjadi kebutuhan dan kekurangannya
ten kene dunya niki, maka sinten kemawon saged membahagiakan hatinya sesama muslim atau muslimah, maka Allah ndadosaken malaikat sing dampingi dateng tiyang sing maringi kebahagiaan iku bakal menolak bagi orang tersebut dari apa? Dari segala macam bala lan bencana. Nuwun sewu Bapak Ibu ya, sakmenika ujian ten kene negara kita tercinta di tempat-tempat tertentu, daerah Jawa Barat khususnya, Jawa Timur ada, Jawa Tengah ada, bahkan di daerah-daerah ujian sehingga terjadi banjir bandang, angin puting beliung, gunung meletus, termasuk diantaranya musibah-musibah sing lintune, tsunami dan lain sebagainya, gempa, naudzubillah min dzalik. Niki cinten kemawon sing sering membahagiakan orang lain, sesama muslim, sesama mukmin, ditebiaken saking bala lan bencana. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Alipun dawuh Kanjeng Nabi ngeten niki, malaikat berangkat tengundi Gusti berangkat ana saudaranya sesama muslim ku ya muslim liyane cek rohani cek bantu sering nyenengno sesama muslim satu sama lainnya iku selametno ya cukup bala lan bencana. Nggih Gusti berangkat Gusti kula berangkat dirangkat. Jadi malaikat yang diutus kalian Allah untuk menyelamatkan seorang hamba ini kronologi saling tolong menolong dalam kebaikan, suka membantu dan memberi kepada sesama muslim. Niki bakal didampingi kalian malaikat sing bakal nyelametkaken tiyang itu dari segala macam bala lan bencana. Niku sing tentunya derek kuburane, derek terlene akhirat. Dan gini dunia ini kayak gitu. Maka nih kalau panjenengan sedaya alhamdulillah terbersih dalam kondisi selamat aman, udan terus yang nopo gitu. Tetap kalau panjenengan selamat, hujan yang turun bukan berupa azab, hujan yang turun bukan berupa peringatan, hujan yang turun rahmat. Rahmat wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau panjenengan wajib bersyukur. Lah syukur yang ditambahi suka membantu, membahagiakan, nyenengno wong liya. Makanya dawuh Kanjeng Nabi, idkhalus surur ala qalbil mukmin shadaqah. Nyenengno atine sesama muslim, nyenengno atine sesama muslim muslimah niku termasuk sedekah kula panjenengan sedaya. Jadi sedekah itu tidak harus melulu dengan harta benda. Nolong, bantu apa sing jadi permasalahan, bantu apa sing jadi problematika dalam hidup dan kehidupan, bantu meringankan bebannya. Itu termasuk sedekah sesama muslim, sesama mukmin yang lainnya. Pun itu tentunya ini. Fa idza kana yaumal qiyamati. Dan tentu di sana tergene terjemahan itu kalau tinggal kok yaumal. Begini beriki wonten kanan niku mesti rofa. Jadi fa idza kana yaumul qiyamati jaa ma'ahu qarina. Fa idza kana mongko tatkalane ana apa yaumul qiyamati apa dina kiamat jaa mongko teko sapa malak ma'ahu marang qarinan ing kanca. Fa idza marra tatkalane lewat bi sapa sing lewat niki mau fa idza marra tatkalane lewat bi kelawan man apa haulun huru hara. Haulun niku huru bara utawi kesusahan. Yufzihu kang nyasataken hu ing man kala mongko matur sapa malak la takhaf
fayaqulu man anta fayaqulu anal faraqasur alladhi adkhaltuhu ala akhikal muslim fi darid dunya. Malaikat matur qala la takhaf qala matur sapa malaikat la takhaf ojo wedi sira. Malaikat matur ngoten dhateng tiyang sing nyenengaken sesama muslim iku. Napa wijetane malaikat fayaqulu mongko matur sapa malak man anta. Oh mongko fayaqulu mongko matur sapa man orang yang bertanya, jenengan ku sinten? Jenengan kok sinten? Ngelingaken kula aja wedi, jenengan sinten? Ngoten. Dijawab kalian malaikat fayaqulu mongko jawab sapa malaikat wau. Ana utawi ingsun al-farahu iku sing maringi kegembiraan wasurur lan maringi kesenangan alladzi kang adkhaltu nglebokno ingsun hu iman ala akhikal muslim ing atase saudara sira saudaramu al muslim kang muslim fi darid dunya. Iki tenggene dunyane sakniki tenggene dinten kiamat. Menawi sampun benjing sampun dugi dinten kiamat, tiyang sing biasane nyenengaken dulur sesama muslim niki wonten kanca sing dampinginya, wonten kanca sing dampinginya. Lah kancane niki mboten berupa manusia, mboten berupa jin tapi rupine malaikat. Malaikat. Dijeng dinten kiamat iku wonten tiyang umat Kanjeng Nabi sing didampingi kalian malaikat. Dawuhe Kanjeng Nabi ngeten. Napa malih fa idza marra bihaulun napa malih tatkala terjadi huru-hara, terjadi kesusahan, terjadi permasalahan sing dadosaken susahe tiyang niku, sing dadosaken permasalahane tiyang sing maringi kebahagiaan dulur sesama muslim niki, malaikat niki wau sing dampingi niki wau wijanten. Saudaraku, ojo wedi. Ana kesusahan apa ae ojo wedi. Ana permasalahan apa ae ojo wedi, ana kehebohan apa ae ojo wedi. Lho, jenengan kok wijanten ngoten? Jenengan sinten? Jenengan sinten tiyang niki wau? Man anta, jenengan sinten? Dijawab kali malaikat, sayalah orang yang diutus oleh Allah, dipun perintah kalian Allah sing maringi panjenengan kegembiraan lan kebahagiaan sing dilebetaken kalian Allah kula nglebetaken ten kene manahi panjenengan saudara sesama muslim ten dunyane sebab ten dunyane niki sering nolong menolong sering bantu membantu sesama muslim yang lainnya. Kados dunyane kados ngoten ten gene dinten kiamat didampingi kalian malaikat. Kemudian yang berikutnya ana susah napa kemawon niku dipun tolong wonten ngersanipun Allah. Akhire malaikat nyampaikan saya inilah yang diutus oleh Allah untuk memberikan kegembiraan. Jenengan ojo wedi, jenengan pun takut, jenengan pun anu napa pun khawatir kula sing maringi mlebetaken ten kene manah panjenengan ten kene dunyane napa malih benjing dinten kiamat. Kan ten kene firman Allah. Alladzina qalu alladzina qalu nastaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina satemene orang wong akeh, sesungguhnya orang-orang yang banyak. Qalu, orang-orang yang banyak ini mengucapkan qalu rabbuna Allah, Tuhan kami Allah, Tuhan kami Allah, Tuhan kami Allah. Tsumma istaqamu, kemudian orang yang mengatakan Tuhan
istiqomah menjalankan kebaikan, baik hablum minallah maupun hablum minan nas. Rabbunallah tsumma istaqom, istiqomah, lakukan kebaikan istiqomah. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaikat niki turun. Diturunkan kalian Allah, tatanazzalu malaikatu alla tafawu, sami kalian keterangan sini. Alla tafawu umat Kanjeng Nabi sing iman lan istiqomah. Umat Kanjeng Nabi sing sering tolong menolong, bantu membantu. Umat Kanjeng Nabi sing sering nyenengno atine sesama muslim. La takhafu umpun wedi, wala tahzanu lan umpun susah. Urusan duniawiyah niki pun susah. Kula niki malaikat sing diutus kalian Allah untuk mendampingi panjenengan sedaya, sebab panjenengan niki iman istiqomah lan nglakoni kebaikan. Hablum minallah hablum minan nas. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa absyiru lan Allah memberikan kabar gembira bagi orang yang iman dan istiqomah melakukan kebaikan, bil jannati allati kuntum tu'adun, dengan surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi iman, takwa, istiqomah, suka tolong menolong sak paket niki bakal didampingi kalian malaikat. Ati kula panjenengan sedaya, manah kula panjenengan sedaya boten takut, boten susah, boten ajrih anggenipun menjalani hidup dan kehidupan, baik di dunianya, di alam barzahnya maupun ten akhirat. Napa sebab sering nyenengno atine sesama muslim. Bapak Ibu jamaah sekalian, jadi intinya paketnya satu paket di mana? Nyenengno sesama muslim itu ibadahnya kurang sempurna, kita terjadi. Hablum minallah baik disi, hablum minallah baik ini kan mencerminkan hati bersih. Hablum minallah istiqomah mencerminkan hati bersih. Hablum minallah zikir, wirid, baca Quran senantiasa dilakukannya, hatine bersih. Mungkin di hatine bersih, suka tolong menolong, enteng, bantu sinten kemawon ringan, membantu apa saja ringan. Iku akhirnya dipun paringi kalian Allah, makanya atine boten susah, boten wedi, boten ajrih, sebab didampingi kalian malaikat yang senantiasa memasukkan di dalam hatinya surur, ya, farhan wa surur, ati sing gembira, ati sing seneng, sing nyenengaken sinten? Ya Allah sing nyenengaken datang umat Kanjeng Nabi sing suka tolong menolong, iman dan istiqomah menjalankan perintahnya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya senantiasa mampu istiqomah menjalankan perintah-perintah Allah. Allahumma amin. Istiqomah menjauhi larangan Allah dan istiqomah saling tolong menolong, mendoakan satu sama yang lain. Amin. Hadis ikan nomor 9. Wa fi hikayatin wa fi haditsin akhara, wonten hadis sing lintu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa fi haditsin akhara lan ing dalem iku ing dalam hadis kang lintu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zakaro lafdun akhara, zakaro nyebut lafdun akhara ing lafdun yang lain, lafaz yang lainnya. Idkhalus sururi utawi nyenengno saudarane sesama muslim, ya. Idkhalus sururi utawi nyenengno fi qalbi mukminin ing dalem atine wong mukmin, khairul iku luwih utama min ibadah sitina sanatin tinimbang ibadah suwene swidak tahun. Niki dawuh Kanjeng Nabi singkat. Kula bangsuli malih, nyenengno atine sesama muslim, sesama mukmin, mukminah termasuk ngoten niki wau, niku luwih utama tinimbang ibadah suwene swidak tahun.
Jadi maksudnya sing luwih utama jenengan kula niki sampun ibadah suwene 60 tahun, nglampahi kesaenan 60 tahun, gandengono, imbangono, sejajarkan dengan hati kita yang bersih yang sudah ibadah 60 tahun itu dengan selalu membahagiakan, menolong, membantu, menyenangkan hati dan mengembirakan hati sesama muslim, sesama mukmin. Jadi ngeten iki nggih mboten satu paket batin ngono nyenengno dulur sama muslim boten saged. Tetap ada keterkaitan ibadah kita yang 60 tahun lamanya. Mulai kula panjenengan balik, akil balik, umur pinten las-lasan niku nggih. Umur las-lasan niku sampai akhir hayat 60 tahun, 70 tahun. Sebab akmaru ummati ma baina sittina wa sab'in, rata-rata umur umatku dawuh Kanjeng Nabi antara 60 tahun 70 tahun. Kok iso nyenengno sesama muslim iku termasuk kula panjenengan sedaya kegolong tiyang ingkang dipun paringi napa niku umur yang panjang dan dicatat pahala ibadah selama 60 tahun. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah. Jadi dari keterangan hadis 1 dan 2 ini banyak cara, banyak yang difirmankan oleh Allah, banyak yang disabdakan oleh Rasulullah tentang nopo, tentang menolak bala lan bencana, menyelamatkan diri kita masing-masing, menyelamatkan lingkungan kula panjenengan sedaya dengan cara nopo nomor setunggal. Yang pertama adalah meningkatkan iman dan takwa, utamanya mantun-mantun nyenengno saudara sesama muslim, membantu saudara sesama muslim muslimat niki termasuk tolak bala lan bencana dan dene manai dipun paringi ati ingkang gembira, senang dan bahagia sebab derek ngamalaken napa sing dados dawuhipun Allah dan gini firman-Nya, dawuh Kanjeng Nabi dan gini hadis insyaallah kula panjenengan sedaya dipun senengaken kalian Allah lewat malaikat ingkang sampun dampingi maringi kegembiraan dhateng kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu jamaah sekalian. Wa fi hikayatin anna Abdullah ibnil Mubarak ra'a farasan yubahu fi suqi bi arba'ina dirhaman faqala ma arkhasu kila fihi uyun. Wonten setunggal cerita niki menjelaskan tentang Abdullah bin Mubarak. Sahabat Abdullah bin Mubarak niki ningali ten peken wonten setunggalin faros niku jaran sing dipun sade regine 40 dirham. Maten-maten sahabat Abdullah bin Mubarak kok murah ma'ar khosau, kok murah napa niku unta niki sampean dol sak monten kok murah, biasane mboten sak monten swidak 70 iso 80 barang, sakniku kok sampean dol 40 niku ma'ar khosau. Apa sing dadekno murah seru niku? Gila sing dodolan saja fi uyubul nggih pancene untane niki wonten cacate. Wa madzalika apa cacate niki? La ya'tu khalfal adu wa yaqifu hatta yudrikahul adu wa yusilu wa yusifu fi maudhi'i yahtaju fi ilas sukut. Unta niki lek dijak perang niku dijak balapan ngoten niku mesti keselip terus, mboten nate nang buwanter ngoten diuber mungsuh niku mesti kalah, mboten nate banter blas, senengane terus keleren sak karepe dhewe nggih. Nah niku unta niki wis gak ono semangat blas niki. Enteng wis ngoten ngringki ngoten dan seterusnya.
Kadang-kadang leren jak nggon-nggon, gak karepe sing nopo? Gak karepe sing duwe unta tapi sak karepe untane dhewe. Nah, niku. Yahtaju fi ila sukuti faqala hadza ma huwa ghal. Lho, tak kira untane niki mau petang bolo mau ora tibake, barang karo cacate, mlayune gak banter, senengane ngringki-ngringki, nek ate duper mungsu mesti kenek mesti kalah. Lah wis nek ngono berarti murah niku. Untone sampean niku larang. Wau murah saiki larang duwe cacat ngoten niku. Fataratu akhire ditinggal kalian Abdullah bin Mubarak. Barang ditinggal kali Abdullah bin Mubarak, dadak wonten muride santrine Abdullah bin Mubarak. Fastarau tilmizu Abdullah bin Mubarak. Falamma kana yaumal harbi barizu hada wa amilal farasa amalan hasanan faqala Abdullah li tilmizi ahrabta uyubahu qala na'am huwa kama kana fima dzakaru walakin lamma ishtaraituhu qultu fi uduni ayyuhal faras inni taraktu dzamba wa tubtu wa raja'tu ila Allah taala fatruk aidan anta ma fika minal uyubi faharraq ra'sau thalatha marra. Ditumbas kali santrine Ibnu Mubarak. Nek wau kan lamun ya sinten Yai Abdullah bin Mubarak niki wau mboten niat tumbas menjadi wong ningali kok murah untune diceritakno ana cacate iki. Mantun ngoten piyambake Ibnu Mubarak ninggalaken apa niki wau sing tiyang sadian jaran niki dadak wonten santrine. Santrine temriki mboten disebutaken namine sinten pokoke santrine Abdullah bin Mubarak. Mantun ngoten omong-omongan niki santrine niki wau mantun ngoten ditumbas kalian santrine Abdullah bin Mubarak yang ditumbas. Aten gini keterangan ini harganya berapa tadi tetep Pak dijual harganya 40 dirham niki wau. Mantun ngoten didamel kalian santrine Abdullah bin Mubarak niki wau. Didamel kalian santrine niki wau dadak diomongi Pak. Jaran niki kuda niki diomongi dengan bahasanya. Faros. Hadza wa amal faros amal hasan. Niki. Aku wis tuku sampeyan jaran. Aku ngomong nang awakmu ya jaran ten ngene kupinge. Ayyuhal faros. Jaran. Ini taraktu dzamba. Aku iki santrine Abdullah bin Mubarak wis ninggalno dosa. Rungokno ya jaran. Waktu betul lan aku wis tobat marang Gusti Allah. Wa raja'tu ila Allah taala lan aku wis balik dadi wong sing saleh, dadi wong sing apik marang Allah. Aku berharap fatruk anta aidon kon yo ngono. Kon biasane dadi jaran sing apik yo balik o dadi sing apik. Minal uyubi ma fika minal uyubi fakhor. Apa sing dadi keelekan sifat-sifatmu, cacat-cacatmu sing ana nang jaran iku wau tinggalno kabeh. Dadi yo jaran sing sempurna kaya biasa ya. Dadak jaran iku fakhar rok sau, mantuk-mantuk ngeten. Mantuke ping pisang, setunggal, mantuk malih kali, salah samarot ping 3. Napa maksude isyarat wa ajaba farahan, menjawab dengan senang dan gembira. Sebab nopo sing numpaki sing gadah jaran iki wau wis ninggalno dosa, wis dados tiyang sing sae, tiyang sing saleh. Fa'alim tu annal uyuba min sahibil farosi. Jadi cacate kuda niku gak gelem mlayu banter, gak gelem diajak perang, sing iso menang, sing iso nyenengno ambek sing numpak niku mboten krana jarane, tapi wuruk sing duwe jaran, wuruk sing gadahi kuda niki wau. Akhire cerita niki wau sahibul farasi la minal farasi
jaran apik ya apa wae apa jare sing duwe, jaran ana cacat apa wae wuruk sing duwe, lek sing duwe niki wau parek marang Gusti Allah, tobat marang Gusti Allah, jaran niku nggih mengikuti. Napa sebabe li anna farasal kufariyal anu sahibu, sebab jarane wong kafir itu melaknati orang yang memilikinya, melaknati. Sinten sing nglaknati? Allah. Hatta yanzilu an dhahrihi wadh-dhalimi, sehingga siapapun yang naik dan turun dari jaran itu, dari kuda itu, diketahui oleh kuda tersebut bahwa iki wong sing dolim, iki wong sing apik, iki wong sing soleh, sing boten niku. Kuda niku memiliki empati, memiliki hati yang sesuai dengan apa yang dimiliki oleh orang tersebut. Sebagaimana firman-Nya Allah, ala laknatullahi ala zalimin, ala iling-iling laknatullahi utawi laknati Gusti Allah ala zalimina iku ing atase wong sing zalim, wong sing ngani ngoyo marang Allah, ngani ngoyo marang sesama manusia. Jadi keterangan kuda yang dimiliki oleh orang tersebut adalah mengapa menjadi baik, mengapa tidak ada cacatnya, mengapa larinya kencang, mengapa tidak berhenti semaunya sendiri. Itu karena yang memilikinya sebagai tamsilan, sebagai gambaran bahwa apapun yang kita miliki, bukan hanya kuda, bukan hanya kendaraan, bukan hanya rumah, bukan hanya baju, bukan hanya apa saja harta yang kita miliki. Tiang sing gada harta benda, tiang sing gada griya, tiang sing gada kendaraan, tiang sing gada nopo kemawon, niku tiang sing soleh, tiang sing sae wonten ngersanipun Allah, tiang sing sae sesama manusia. Niki barang benda apapun niku mendatangkan energi positif kepada orang yang memilikinya. Kan kendaraan gitu. Kelambi sing kula damel, kadang sing jenengan damel niku jenengan niku ahli ibadah. Seneng kelambi dengan kecintaan. Rumah yang kita tempati niku ndongaaken sing sae, masyaallah, seneng aku dadi omah, seneng aku dadi kendaraan, digawe sing api-api, seneng aku pakaian iki. Sebaliknya kendaraan, bukan hanya jalan kuda ini sebagai tamsilan Allah. Sebaliknya baju yang kita pakai, dadak wong sing duwe klambi niki wong ngapunten wong gak sembahyang. Sing jenenge klambi niku nangis. Gerah gawe nak kabeh nggih. Aku kok digawe nasibku yo dadi klambi iki. Benda mati lho. Benda mati. Aku kok dadi klambi koyo ngene digawe wong sing gak sembahyang, gak ibadah. Malah nglakoni maksiat, masyaallah. Nangis sing jenenge klambi niki. Nah, niki cara menseimbangkan, mensejajarkan antara kuda, benda apapun yang dimiliki niki memiliki energi positif dan negatif, tergantung sinten, tergantung orang yang memilikinya. Kados cerita bicara. Apa barang digawe wong kafir kok ngringi ae sampai didol murah 40 dirham. Padahal swidak 70 80 ayu didol sakmono. Apa? Sebab kondisine kaya mekaten iki wae. Iki contoh gambaran sing terkaitan dengan hadis Rasulullah sing pertama wau nyenengno sesama muslim. Fa idza la'ana maulahu yal'anhu kullasai. Lik sampun Allah niku melaknat dateng sinten kemawon, ya termasuk orang yang memiliki kuda, yal anhu kullasain, segala sesuatu itu juga akan melaknatinya. Iki keterangan sing kula sampaikan. Jadi lek kono benda mati apapun, maka nek tenggene kitab sing ditulis ketika wonten suara azan, keterangan azan, benda basah, benda yang bergerak angin, benda yang bergerak tumbuh-tumbuhan kena angin, ya, benda basah, benda kasar, benda nopo ki mau niku nggih melok jawab azan dari kitab sing dintune niku. Napa maksudnya niku? Mensucikan Allah, mentasbihkan Allah, memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau jelasaken ngeten iki jenengan niku
Oh, kok iso sik kelambi? Lho nggih. Nggih, ten ngene keterangan dawuh Kanjeng Nabi. Apapun sing dipakai oleh seseorang, bukan hanya benda atau binatang yang berupa kuda, apapun jika Allah niku melaknati kepada orang lain, maka segala sesuatu itu akan dilaknati oleh Allah Subhanahu wa taala. Fakadzalika al-farasu sahibahu, sebagaimana yal'anul faras, Allah melaknat kepada kuda, bukan kudanya tapi orang yang memiliki kuda. Apa sebabnya? Idza kana kafiron, apabila orang yang memiliki kuda itu kafir, au dzaliman, orang yang memiliki kuda ini zalim, au munafikon, utawa sing duwe kuda niku munafik, au mutakabbiron, sing duwe kuda niku wau termasuk tiyang ingkang sombong, hatta yang zila andhrihi falima annadaba tafrahu fatatiu li sahibiya bisababi dzalikal farah. Sebab semuanya itu akan turun, akan diberikan oleh Allah penjelasan bahwa seluruh binatang yang ada, dabah niku seluruh macam binatang, malah binatang dabah. Napa sing ten kene ngandhap niku binatang napa dabah niku? Binatang melata, dabah niku binatang melata. Tafrahu iku iso seneng, watatiu iso nurut li sahibiya marang wong sing duweni. Napa sebab bisa bamidzalikal farah, sebab tiyang sing gada binatang melata termasuk binatang kuda, binatang yang lainnya, segala macam apa saja yang dimilikinya niku lek tiyang niku seneng nyenengno dulure sesama muslim, sesama mukmin, tiyang sing saleh, tiyang sing sae, tiyang sing jujur, yakunu suratun yaumal qiyamah taji'u wa ta'khudhu sahibaha wa taqudu ilal jannah. Itu memberikan gambaran binjing dinten kiamat, binatang-binatang itu akan datang, akan menyamperi, akan mendatangi orang yang memilikinya. Kalau orang yang memilikinya baik, wataqudu ilal jannah, dituntun marang surganipun Allah Subhanahu wa taala. Makanya mboten asal nyakiti binatang niku mboten asal. Nek mateni. Contoh, mboten semut nggih. Nah, semut niku jenengan wonten semut iki sampean pateni, yo baik kok dalan apa. Wonten tikus jenengan bencet, jadi bencet pateni nggih pateni. Ojo disiksa. Kalau tikus matur disiksa kurang ajar iki sing tendai wae. Kurang ajar iki sing garai mlebu barang kali. Matur-matur gak dipateni langsung, preteni sikile dicuki, catu. Buntute dipego ketol, nggih. Marono matane dicocok. Lah mun mboten asal niku menyakiti binatang. Mboten asal. Niku termasuk mendolimi makhluk Allah yang niat mateni sebab itu binatang yang menjijikan, termasuk binatang sing awon boten apa ula mateni. Ojo sampai menyiksa binatang. Makanya ini nyembelih dikengke nyembelih sing sae, lacinge landhep nggih ya, sing nyembelih yo tata jelas nggih ya. Boten asal sret-sret loro nih boten karu-karuan ngenten nggih ya. Nyembelih kan ngeten, Pak. Nek ati ngeten iki loro nih boten karu-karuan, sing nomor loro boten sah. Apa enten Mbak? Ngeten kan jeje. Sampai pedot niku contoh memperlakukan yang sebaik-baiknya terhadap intine nopo, intine dari keterangan ini seluruh makhluk Allah, baik binatang ataupun tumbuh-tumbuhan dan segala-galanya niku semuanya akan menyampaikan, akan melaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala siapa yang meramutnya, siapa yang memilikinya. Kalau orang yang memilikinya betul-betul baik terhadap binatang tersebut, orangnya soleh, maka sebaliknya binatang itu akan menyampaikan kepada Allah, akan melaporkan kepadanya dan juga akan mengajaknya menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Al-hadits tsani wal isruna, al-hadits tsani wal isruna, hadis yang ke-22 insyaallah akan kita bahas pada pertemuan yang akan datang. Intinya nopo setunggal kula panjenengan sedaya bangsa itu kepingin uripe slamet
selamat dunyone, selamat akhirate, termasuk selamat dari segala macam penyakit. Allahumma amin. Selamat saking bala lan bencana. Allahumma amin. Selamat dari ujian yang berat, ujian yang ringan, sehingga iman kita tetap terkendali, ketakwaan kita tetap terjaga sampai akhir hayat. Mudah-mudahan tetap terjaga, dan kapan saja kula panjenengan sowan wonten ngarsapun Allah, mugi-mugi diberkahi kalian husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Masih 40 menit Bapak kok menawi wonten sing tanglek sumangga. Warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, dari karena tadi di awal disampaikan akhir-akhir ini terutama di Indonesia banyak bencana. Yang ingin saya tanyakan, bencana tersebut termasuk musibah atau peringatan? Itu Pak Tadi bisa tanyakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Musibah Allah walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwal wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Allah wala nabluwannakum, aku Allah bakal nguji temen maring kabeh menungso. Diuji Pak macam-macam. Bisyai'i minal khauf. Khauf niku napa wedi? Wedi gak iso urip, wedi kelaparan, wedi kekurangan khauf. Wal ju' kelaparan. Wa naqsim minal amwal, berkurangnya harta benda kena bencana musibah. Wal anfus, berkurangnya jiwa manusia. Berapa orang yang kena gempa meninggal dunia sampai sekarang nyawanya tidak terdeteksi, tidak ditemukan. Anake urip, bapake pecah, anake urip, macam-macam. Istri yang ditinggal suaminya, oh mboten karo-karo. Niku ujian yang diberikan oleh aku, uji temen. Nah, terus wal anfus was samarat, termasuk ujian sawahnya berapa hektar yang habis. Iya. Nah, terus nopo? Coro kebun ini berapa kebun sing hancur kena gempa. Nurut harta bendanya entek kan. Wasamar. Wabasyiris sabirin, orang yang diuji kalian Allah seperti itu. Wabasyir, bergembiralah orang-orang yang bersabar terhadap ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Intinya itu ujian atau tidak, lek yang sing dipun paringi ujian niku tiyang sing iman wonten ngarsanipun Allah, tiyang sing pun taat wonten ngarsanipun Allah, istiqomah ibadah, istiqomah nglampahi kesenane, itu betul-betul diuji keimanannya. Tapi sebaliknya naudzubillah min dzalik, cadak tiyang niki wae mboten iman, sembahyang sak karepe dhewe. Malahan kula ningali ten kene berita niku ten kene daerah ngapunten, daerah Cianjur, pundi sing gempa pertama Cianjur. Niku ternyata banyak kristenisasi, luar biasa. Wonten sing tunggale maneh ten kene banyak yang kawin kontrak. Kawin kontrak niku merusak nih tatanan. Akhirnya Allah memberikan ujian, nah, peringatan bagi orang-orang yang zalim, tapi ujian bagi orang-orang yang iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kados kula panjenengan wis iman takwa kok diuji kalian Gusti Allah. Ya dikongkon sapa? Wa basyiris sabirin, wa basyiri lan gembiralah, bergembiralah as-sabirin, orang-orang yang sabar terhadap ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangke hadis Kanjeng Nabi, nuwun sewu Kanjeng Nabi,
ada gempa, ada musibah, ada banjir, ada musibah napa kemawon. Ten mriku kampung niku wonten tiyang sing saleh. Wonten tiyang sing boten saleh, wonten sing tiyang taat boten. Terus tiyang sing taat ya napa Gusti? Kanjeng Nabi ya napa Kanjeng Nabi? Gusti Kanjeng Nabi. Lah tiyang sing taat niki lho melok pejah. Gara-gara kumpul kalian sing diomong saleh, dijawab kalian Kanjeng Nabi, wong sing saleh wong sing oleh rahmati Allah, oleh ampunane Allah, kena musibah bersepura mek Gusti Allah. Sebab apa? Kesolehane ketika belum terjadi musibah. Tapi bagi orang-orang yang zalim, bagi orang-orang yang jauh wonten ngersanipun Allah, niku termasuk malapetaka, termasuk siksa, termasuk ujian yang paling berat, bukan hanya ujian tapi laknat yang diberikan oleh Allah bagi mereka. Mengingatkan siapa? Mengingatkan kepada orang-orang yang masih hidup agar kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Jenengan kula niki dikeki contoh Pak lho Cianjur ngono. Gresik iki amanno yo. Cianjur kaya ngono. Ayo ilmu kita ki amankan dengan apa? Dengan selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bener Pak ten kene iki mboten gunung Giri nggih pun pecah ya. Gunung suci mesti kerung entek. Tapi ten Giri sepunten Pak ngapunten. Petrokimia niku. Tasih aktif to Pak? Ngapunten nggih. Niku kan amonia kan. Niku ngapunten. Niku lamun meletus. Bledok Pak. Seperti yang pernah terjadi beberapa tahun yang lalu. Ini sing lor niku ben kula goyang wong kampung kula minggat kabeh niku Pak. Mboten mau smelting niku. Sing niku tahun 2000 pinten? 96 ta pinten niku. Napa niku? Niku pinten tiyang sing pecah. Niku ngapunten, lamun Petro niku bledok nuwun sewu. Segerbang Kertasusila, Gresik, Bangkalan, Surabaya, Sidoarjo niki entek, urung angine mawon tedun. Tapi krana ten Gresik niki nuwun sewu. Tiyang sing iman kathah, tahlilan yasinan sik kathah, istighosa manakib sik kathah, tiyang jamaah langgare saut-sautan, dadi saut-sautan aman. Mpun mampak jenengan sing tebi. Tiyang pojok niku lho. Pendinten kene ambete kaya ngoten niki wae. Terkendali, aman. Napa sebabnya? Sebab tiang penduduk yang ada di sekitar Gresik itu termasuk tiang sing iman lan takwa dan ngersani Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah hanya orang yang hatinya bersih, orang yang hatinya suci, itulah orang yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu. Jadi intinya ketika ujian itu datang kepada orang muslim mukmin taat, maka itu ujian. Tapi ketika datang kepada orang-orang yang lalai, zalim, orang yang kufur, itu merupakan peringatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tergantung kita sendiri yang mensikapinya. Balik ibda binafsi kata Rasulullah. Mulailah dari diri kita masing-masing untuk tetap iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ngoten Bapak nggih. Dari kajian ayat itu. Tasik wonten sing tanglet Bapak, monggo. Bu, barangkali wonten sing tanglet. Monggo Pak, nggih. Sebenarnya untuk mencapai kit untuk mencapai hablum minallah, hablum minannas secara istiqomah. Nggih. Bagaimana cara meningkatkan keimanan kepada Allah lewat hablum minallah, hablum minannas. Allah dawakan fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfur. Fazkuru mongko ilingo sira kabeh ni marang ingsun Allah. Washkuru syukur sira kabeh li marang ingsun Allah. Wala takfurun, ojo kufur nikmat, ojo kufur marang aku Allah, maka aku akan memberikan segala macam keselamatan, kebahagiaan, kesenangan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Intinya apa? Hablum minallah yang baik. Ingat kepada Allah. Hablum minallah. Tapi Allah sembahyang tambah rajin, ibadah tambah rajin.
Iku janjine Allah, fadzkuruni azkurkum. Lek pun mendekatkan dirinya kepada azkurkum, aku Allah akan mengingatnya. Dalam kajian tafsir yang saya baca, tafsir Profesor Dr. Quraisy Shihab niku, aku mengingat itu bukan mengingat disebut namanya Allah, tapi aku membalas apa yang menjadi zikirmu. Aku membalas apa yang kau ingat kepadaku. Aku balas pahala, balas kebaikan, balas kesenangan. Itu dalam kajian tafsir Al-Misbah. Terangane ngono. Tafsir Al-Misbah bahasa Indonesia. Iya. Tafsir At-Tabari benten maneh. Benten maneh. Ayyuhal mu'minuna. Ayyuhal mu'minuna, wahai orang-orang mukmin. Atiullaha bima amarakum wanhu wa taraku anhakum anhu. Kan gini tafsir atau bar ini. Wahai orang-orang mukmin, wahai orang-orang mukmin, keterangan ini ngatur. Wahai orang-orang mukmin, taatlah kepada Allah dengan cara apa? Jalankan perintah-perintahnya, jauhi larangan-larangannya. Kemudian azkuruni aku Allah akan mengingatmu. Jangan lupa mengingat Allah, mengingatnya rahmati wa maghfirati. Allah akan memberikan rahmat kasih sayang kepada orang yang mengingat Allah, orang yang bersyukur kepada Allah. Wa maghfirati, Allah akan memberikan ampunan kepada orang yang berzikir, orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala takfurun, jangan mengkufurinya. Balik mengkufuri nikmat Allah. Dan gini keterangannya niku tafsir At-Tabari. Niku keterangannya, aku Allah akan itu apa yang telah aku berikan, aku rampas kembali, aku ambil kembali, aku cabut kenikmatan kebahagiaan kepada orang yang kufur nikmatku, bahkan tidak akan berikan pahala sedikit pun. Sebab apa? Sebab selalu kufur nikmat. Kayak yo apa gak tahu terima kasih. Ngesolo ayo dhewe. Ngecemes ae. Ya padahal bisa ngeten iki larang regane, Pak. Sekarang ngangil. Ngene iki larang regane. Pemane udara subun iso weker ya. Ngeten iki larang regane. Berapa harganya oksigen sak tabung cilik ini? Larang. Padahal kita setiap harinya berapa tabung sing gede. Setiap harinya berapa tabung yang kita habiskan. Mensyukuri nikmat ngeten mau larang regane. Lu ngono lho sik kufur, sik kurang syukur. Niku kepada Allah. Nah, kepada sesama manusia niku itu kalau surur senengno, bantu, ojo nyakiti, ya. Ojo nyakiti marang sinten ki mawon. Niku termasuk tip cara menjalin hablum minallah, hablum minannas. Nek gak iso ngene to ya. Duribat alaihimuz zillatu ainama tuqifu illa bihablum minallah wa hablum minannas. Aku Allah akan mencampakkan loh. Niki biasanya di ceramah halal. Aku Allah akan mencampakkan. Aku gak ngereken umat Muhammad, umat Kanjeng Nabi Muhammad. Sing nopo? Sing memutus hubungan dengan Allah, sing memutus hubungan dengan sesama manusia. Gak tak reken. Jaluk tulung gak tak tulung. Jaluk syafaat Kanjeng Nabi gak tak kei syafaat. Aku gak ngeridoni Muhammad kei syafaat. Lah apa gak tahu ngapik ambek Gusti Allah. Wis gak ambek Gusti Allah, ambek tangga elek. Wis gak ambek Gusti Allah, ambek keluargane elek. Gak bakal sak tulung. Sampai dia betul-betul taubat kepada Allah. Hablum minallah, hablum minannas. Jadi intinya tetap hablum minallah. Kita ini melakukan kebaikan dalam rangka menjernihkan hati kita, membersihkan akal pikiran kita, lalu kita perbaiki kepada tetangga, handai taulan dan siapa saja dalam rangka balik mencari hubungan yang sebaik-baiknya. Hablum minallah, hablum minannas. Ngoten Pak. Nek diterima dawa. Sampun Pak, 1 2. Biasanya 3 biasa. Sampun cekap. Bapak cekap ya. Monggo Pak. Sampun ya. Jadi niku mawon ingkang saged kula sampaikan, monggo kula nggih tazkirah ngelingaken dengan awak kula piyambak ngaji iki sing abot mboten jenengan Pak.
Sing abot iki kula sing nyampeaken lak nggih. Nah, ya napa carane dados ilmu ingkang manfaat baik yang nyampaikan maupun para jamaah saged mengamalkannya sedikit saja hadis Rasulullah insyaallah dados ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang sakit Habib Alwi ya mungkin semakin sehat, semakin kuat, saged istiqomah. Sinten kemawon keluarga kita yang sakit mudah-mudahan diberikan oleh Allah sifaan ajilan, obat sing cepat, obat sing nang waras, asal kemawon terusan. Sing sehat mugi-mugi tambah sehat, tambah semangat ibadah, boten namung sehat jasmaniah mawon, tapi sehat rohaniah, istiqomah melakukan kebaikan, istiqomah menjauhi, termasuk keluarga kita, putra-putri kita semuanya, cucu-cucu kita semuanya yang sekolah, kuliah, mondok atau sudah bekerja bahkan berumah tangga, mudah menjadi anak-anak yang soleh-solehah, soleh-solehah, dzurriatan thayyibah. Amin ya rabbal Fatihah. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una birahmatika ya arhamar rahim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahim. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna ya Allah min ibadikas sholihin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.